kayak kiri dono matane nduduk sakmono kae dadi bos saiki buka toko wah kurang ajar kiri tenan dono deloken. Lah kayak kumpul barang bajingan tenan guys nih duit sama oke dadi bos yoan wah kurang ajar opo iki jalane cah loro iki golek iku tuan. Bah lah ya to wong-wong kae mau piye anek wong cek lagi mumet-mumet tek malah didang-dangi ae wong lagek ngrintis dadi bos lho jungkir walik kok ini wong dono lho ndek wingi mari dadi anak buahku lho kok wis sukses to cemprong barang wah enggak bener iki bah tenan aku pogel mentara jungkir walik tenan iki wah aku pogel tenan iki bah jan bah Le kowe lakonmu nyapo bah lah piye to no dono lho karo cemprong lho iso dadi bos to isan padahal ndek iki mari tak kerjakne dadi anak buahku mari tak kongkon iya enggak bener iki pusing aku ngrasakne aku yang ngerintis usaha kayak gini jungkir walik lho sementara amblek ya lho San kowe pengen ngerti kumpul karo dono iso melejit dhuwure pengen ngerti ora mosok enek rahasia nih wah enek iki kertone tak cekel kabeh nggo kene tenan iki ceritane aku ndak aku pengen roh ya ini iki tapi enek ngene Kak wah lho mungkin entek-entekan walah wis tak tulung ya ya oke saeno golek dukun mosok iya nendi lah sing ngeteri laku aku wis firasat ini mesti cah lore ra bener dalan wah gitu tapi lek tuwek biasanya ampuh ngono kuwi yo iya pancen nampuh makane iso langsung pada dikulimu to iya makane gumen to aku mbok ambil duit saiki wah ndek mau lah aku lewat iki cek ngitung duit gebyokan kabeh to wong loro masa aku wis enggak kuat mikir aku kan lo ditimbang to duite heeh dan ngomong ngece to aku lho tapi dia gak lali karo aku ndak liwat kono kok mampir tok tapi gak juga apa-apa terus ati dene terus ngowek terus ora iya no lha piye tapi enek syarate kok wisan nek dono karo kumpul kae apa syarate kae halah kok teko bae lho calur kuwi beda-beda syarate enek sing banci macak banci enek sing macak gendeng mbah syarate bae ngono kuwi ya neh ngono syarate wah jan ndak aturan nih oke wis ndang terne saiki iya no ndang di action kan ya aku arep ngene sik ale gak usah engko bar kok kono lowe lho ale engko lah iya ya ndang wis sik arep di dono gone cek atas lagi idek lho bari ganti ono minggu lurus terus kenceng nah kayak undak-undakan munggah ngono kuwi berarti ki rono to geran arek rono ah wis yo kesel ya ora lu niat dipangga to yang penting ini niat iya ayo ben iso kuwi to jalukmu iya no kayak kudu nek dhuwur aku iya no wah sore teni bajingan sitok iso wiram weh dinteni ket nangok nyapo lingak-lingu weteng ngono bos kacamata cepoten kok tak cepoti marai nyapo sugihku kelong no wong gawe aku ketok elit yo iki kok elit ora masalah elit bos kowe iki lho diteleponi ket isuk lho pakai teko iki jam piro iki wisan
Ade lek kelewat dino iki kekayaane dhewe ilang, Bos, lek ora diperpanjang. Kekayaan apa kuwi? Kowe ngerti gak to ke syarate perjanjiane? Oh iya ya. Lah iya. Iki kan wayahe ngisi. Kok ngisi neh? Ngisi apa kuwi? Wis diomongi perjanjian Beh, Iki. Ngono to. apa gak gadong ditelepon bareng. Kowe tuku HP larang-larang lho mungki apa? Ditanggi gemplang kirik lah umat ya, tanggi ganjil lawang to. Tangi tuku HP kok ganjel lawang. Wong Lah aku kirik. ora iso kok. Maksudnya ra iso piye? Nggunakne HP to. Goblok. Nggih duwen HP. Ngono lho. Gak patut ya. Yo, darono yo. Selak Yo. nganu wong iki lho kadang golek-golekane angel. Ngono to. Yo. Bos, hop. Napa Pokoknya- jare cek kono. Kowe amrono dhewe, aku mek ngeterne kok kene. Maklek iki. Aku rawani, Bos. Aku nek konangan mbahku no ya seneni lho ngene iki. Waduh, gawat. Berarti aku rono dhewe iki. Yo, aku tak langsung mulai. Ya iki garek rono to mengguran. Yo, kok nek undak-undakan, engko Ah. munggah, pokoke dalane munggah dik. Ya wis. Paling pojokan sebelah kono mbae biasane kono gak perlu nek dikurpeng. Ya berarti sekitaran kono ki to. Iya. Tak goleki nek kono to. Ya wis. Wis tak tenek kono aku. Wih, utang. Ya engko lek berhasil to. Tak kei fee Bang. Oke. Komisi to, Bang. Oh, wis ganti to, Pak. Iya no. Yo, to. Yo, Tak tukani berhasil. oke. Sok kae wong. Ya joget-joget ngono. Tapi jare menurutmu yo bener nek undak-undakane. Setaran pring-pring. Berarti ya bener kae. Kayak cek ritual ya. Dan kita ahli kan wis tenan. Dan tak paranane wis. Iki berarti bener iki lokasine ya wis tepak. Kono-kono, Mbah. Wah, mayang iki, Mbah. Monggo le. Mibur men Mbah, Mbah sakti tenan iki. Sikile ketok le. Wis Mbah. Oh. Aku ki latihan fisik le. Walah, tangane mumbul arepan. Linggo. Yuk monggo nggih. Enak apa iki? Linggo kene iki klosone iki ditoto. Iki klosone lho. Kuasane alam banget ya. Klumpukne dhewe jen kurang ajar. Loh, Mbah, sik. Urung. Urung to le. Aku urung Oke. Aku iki ngerti apa sing mbok pengen irene. tenan iki, Mbah. Wah, aku ora ngomong apa mosok wis eroh niatku. Ampuh. Ngerti le. Aku wis apa sing tujuane wong rene iki sing tak pahami mesti wis gak mungkin beda, mesti padha. Apa Mbah Jal? Tebakan lek iso. Pengen sugih le. Cocok. Bener. Mbah, rupamu nyapa kok ngono, Mbah? Aku iki bar latihan le. Latihan opo iso bengep ngono kabeh? Aku melok tinju bareng le. Ya, aku Atlet. pengen viral kok le ya. Kene yo butuh ya. Aku iki diwantemi le. Wong akeh. Wong sitok. Wong sitok ngguran. Kancane sing akeh. Ayo padha ae Mantap malah. tak omongin nek lanang tenan maju kabeh. Maju kabeh to le. Wah, kalah. Ngono ya mbok waneni lho ya. Aku murid cek enom ya. Piro umurmu, Mbah? 20,5. Panes setengah yang barang pikir Tapi- timbangan piye jene? Iki kebrangas malah ketok tuwek. Lah nek Gak cocok jane iki dukune awakmu. Ini le. Kowe nek rene butuh kowe pengen bakulan apa langsung sugih? Apa bakulamu laris? Aku ajane pengen langsung sugih tapi usahaku yo lanjut. Paham le. Jan ampuh 1 juta le biayane. Arang eran. Engko iso entuk akeh le. Iso entuk seminggu 15 juta, 20 yang 100 juta. Balik babok. Balik. Tapi Bagus. syaratnya yo Lah iki perjanjian iki perjanjian. Oh. Sebulan pisan rene ngeteri duit. piro? Ya saiki ale 2 juta. Kan Oh. entukmu per minggu ki iso 20 yang 100 juta. Kelangan duit 2 juta apa abote. Oh iya. Dono karo kumpul hak ngono lah sing. Ya kuwi iya. boleh. Ya wis,
Oke deal iki wis wani aku. duite no. Oh iya. Nah iki wis engko mulih langsung wis ra tak gawane apa-apa. Mulih langsung sugih. Bakulan opo ae nyantol. Wis bakul kathok, bakul pempes, laris. Kira nek jimat-jimat kalong-kalong apa Ora, ngono. wis tak terawang kok kene lho, tak ewangi kok kene. Tak juta iki ya. Iya, 1 juta. Duit garek iki tok. Alah iki lho. Anggep pas lho le. Pakai 50 lho. Enggak sitokne Mbak, lagi cekelan Mbak. Ora. Mulih Oh, adus kramas, sampune sak jebor, akeh men. Lha wis samponan Banyune. apa kuwi? sak bathok. Ya piye resik to Mbah. Mbah. Persyaratan pertama ben sukses ya wis ndang mulih kok. Tenan ya ngono ya. Ya wis to. Contone dono karo kompo. Blon. Oh iya bener. Dadi percaya sing wis bukti nyata. Ya bener wis. Wis lek ngono aku tak praktekne Mbah ya wis tenan iki. Ya hati-hati le. Ya Mbah ngono ae. Oke, siap wis. Saiki lho, Mak Dene, wis sawangan gurumu. Matane picek. Mbah? Lah kaya tak kok lho, Mbah. Wah ya ora oleh ngono le. Nah, iki gurune awak dhewe kok mbok tekok. Aku iki meng freestyle le. Kalau freestyle barang Nerokne nek game lho. Style apa nyetel TV. freestyle Oh, berarti free iki Kok to le. gratis. Stylenya apa? Nyetel. Gratis nyetel berarti Mbak. Gak iki gratis sak setel maksudnya. Berarti ngombe sak setel emang. Kancaku bore. Apa ini lo mesti beda ya? Wong Lagi bengap. jarang turu kok. Ketok lho. Oh iya eling tanggale ngono lho. Le. Loh. Iya no, jaremu telat dino wis ilang kabeh to, ya rugi no. Ayo, rugi no aku. Terus malah Rungokno swara kae apa kae? Nah, Sorong apa anu Kang, Mbah? babi ya babi. beruk le kae. Oh, bro. Beruk. Wes ngapain bro saiki? Oh, Jangkrik. Anu akeh lho. ya golek mangan dhewe kok. Oh, ya pinter lho, Mbah. Sik to, Pinter. ngopeni kon golek mangan dhewe. Ya kan Gunane opo ngopeni? usahaku klopo le. Oh, kan nyolongi klopo. Golek sing menek ki aku ya kolaan. Oh, beruke nek ngisor wis sing menek ngono, Mbak. Kok to le? Lah Beruk sing piye? menek, aku sing ngadai. Berarti nganu no, Mbah. Wis sing menek, beruke sing nek ngisor no. Apa tangane? Arep golek opo iki wong iki? Iya. Suwiram to. Nah, Kok ne resek kae. Apa iki? kekuatanku le. Nyeblokne resek lho rasa nggih kekuatan. Berarti Lho kok carry iki, Mang? Kowe gak oleh le ngono kuwi. Gak oleh nyapa? Gak oleh nyebut-nyebut beruk. Lah kuwi lho pen-penamu. Iya wi, aku nyawang beruk padha nyawang karo murid-muridku le. berarti yo kowe. Aku gak murid tok. Aku kan konsumen. Iya tapi tak anggap murid le. Iya. Kerek dah. Pokoke kowe muridku persis beruk ngono. Wah, kerek lho berarti raja beruk no. Oh le. Mergo aku duwe murid-murid iki beruk. Tapi aku wegah Mbah dadi beruk. Wegah pengen lenyap kekayaanmu. Kudu dadi beruk le. Ilmu lho timbang wingko kerene. Lon. Oh. Iki. Berarti. Enak toh? Berarti. Kowe gelem. Kuwi mentok no, Mbah. Beruk goblok. Kowe gelem aja ngene-ngene. Kerek kowe lho lak gelem. Dadi Ora ngene-ngene. pantes aku. Iya toh. Tak ngene toh. Gak berarti ki Orang gak muni. lolos no berarti ki. Dadi Gak lolos kekayaanmu kualifikasi. tak jiko iki iso ora iso. Yo kudu dadi beruk. Atau Mbah ya ora iso no. Lah wi. Beruk. Beruk kabeh berarti ki. Oh. Ade gawe nih gawe komunitas kumpulan beruk no piye, Mbah? Kok? Jal. Aku kan duduk beruk. Loh, ini kan raja nih to, Mbah. Engko dadi admine ae. Lon Dukune. suarane.
Gula. Kayak dipikir-pikir enak ya dadi beruk, Mbah. Oh, oh. Nek ungkah. Mending dadi beruk timbang dadi menungso kowe. Oh, ayo ayo. Coba kok diplinten Tapi wae. sang ngene dhewe. Wah, wi beruk bejat wi, Mbah. Wis iki Paket men kok panggah wong ora tak rontok ya toh. wong ora tak kongkon kok panggah. Beri endae iki paling. Ya wis ndang bayar. Rai-rai le. Adewe ya duwe kesibukan ya an. Masing-masing 2 juta le. Sesuai 2 juta e. oh toh. Lah hasilmu lo sebulan lo 2 juta 100 ora yo wis berarti. Oh, iki berarti 100 ya toh. Lah iya. Aku 40 juta sebulan. Lah iya iki. Siro Gak, iki tarikan 2 juta 50 ya, Mbah. Bentura 50. apa iki kata-kata kurang Loh. iki. Tak kredit sik ngono lho Mbah karepku. Wong kowe kerek ngatong kok yo kredit Lho ki kok barang. jogo-jogone. Tak cabut lho, tak cabut lho. Wis melekat. Nah, Iki tak bene PP engko. ya pas to turane 50 iki to. Berarti sebulan iki berarti 50 ya. Heeh. Rusak nih lah. Ya lumayan, Mbah. Biasa lo, dhek lo ngerosok lo sebulan lo 45. Pengen Aku duwe keinginan neh iki Mbah. apa? Pengen luwih sugih neh kok sak urung-urunge iki. Wah. Gampang. Kemaruk mong wis berarti 50 lo sik kurangi. Lah iya. Ya kurang. Kowe batimu piro akeh no. Lah aku lho Wong aku semene. 40 ketok kelong 2 juta. Ya cukup. Mati bre bro ya. Mbok kon ngoceh ae. Apa keinginanmu selanjutnya? Pengen luwih sugih kok sak urung-urunge. Gampang. Mosok bati nek 50 iki. Lemes le aku. Napa niku Mbah? Rumangan. Ora aku iki nglumpukne kekuatan le. Endi kok gak enek no. Rezeki rezeki iki tak parakne yang mahmu kabeh. Dadi we mamane bati 50 to. Sok gan ngarep kowe bati 200. Lah, mending wisan Saiki Loh. men bertahap. Gak iso we. Mbah, enggak ngono. Miliaran ngono lho. Ya bertahap to le. Aku pengen luwih sugih sak urung-urunge, Mbah. Bertahap le, bertahap. Tahap wong berarti 200 jek kurang iki. Lah Ya iya. kurang jeneng menungso. Elengo pas ngerosok lho batimu piro mekan. Lah iya. Badiku 1000. Lah, 1.500 sebulan lho ya. Lah, Saiki iya. langsung 200 lho. Wis kaya tak undek 50 le. Lah wi lho, wis di nganu lho. Syaratnya kowe iki gak oleh sombong lho ya. Kowe Nek kudu iso aku malah sombong dong. kowe kudu meneng le. Meneng ki Meneng kok duitmu tuh. berarti Kok samangan? meneng ae. Oh, meneng wis rasa mangan, rasa nyapa-nyapa. Lah aku lek luwe. Kowe mangan. Jare gak oleh mangan, luwih mangan. Lah wis luwe Oh mangane lek wis luwe. Hmm. Kaya aku gak tau roh iki rong mangan. dino pisan. Oh, Gak apa-apa lah. Engko iso nglumpuk sesasi akeh. ra mangan nek Rodok irit. kuat tok. Lah kowe Wis gak enek Mbah kiri ketek Oh ketek. Tak kan. Anu Mbah. Aku asine yo gak pengen piye kemaruk gak. Aku pengen nih saing aku sak donya kabeh iki ilang. apa kowe to? No, berarti ben aku tok sing sugih. Ngono, gampang le. Wis usaha mek aku tok sak donya sing Oh, paling sugih ya. iya. Gampang le iki ya Bayar nih Kak. ora wis gak bayar Gak. le, kabeh wit bakal tekmu le. Ngono ya. Tak wujudne apa sing mbok jaluki le. Nah. Lah, nanti ngomong, Mang. Cek toh. Oh iya deh aku ngomong saing aku lah iki ya saingan iki dhek usaha ya an. Wah, goblok.